Kontol sumengkaning penggalih. Prabu Duryudana Deni Rasopi nanggih ingkang garwa Dewi Banowati. Ngantos denya kundur kraton boten kandhep sak ngajenging kapura nanging laju manjing jroning Prabu Suyasa. Sine geging utawa kawampanan kentos ingkang sinarita. Ingkang ana jroning Jatulaya persasat kaerang-erang dening Dhanma sak jagat. Raja Putring Mandaraka. Putra-putrining Prabu Saryapati kang asesilih Dewi Banowati. Lamun tinandra warna ning Dewi Banowati kurang candra luwih warna.
Cetake pitekso kumpul sing cendhek ora keduwen namar wong dhuwur ora kecendheken. Kulitan kuning nemu giring kaya emas disangling. Orek mamah kembang bakung ireng memes rada ijo. Bathuk nyilo cendhani wimbo nanggal pisan netra lindri-lindri kaya kembang tundung muda. Midangan Raja Rukma tangan gedewa gading trijim raji muturi. Lambungan awon kemit suku mukang gangsir. Kempol kaya kemanak tungkak bunder kaya dibubut. Yen bombrong katon mencorong yen besemut kuwi mbok patut. Yen tanggal nom melu nom. Yen tanggal tuwa wangsul dadi prawan sunti. Ora ngomongake para priya nadyan para wanita kae samya kang cipta kasmaran. Ora jenengmu kaluntur saduka lengkana paling rating proposal sepenanggah. Lair wetan sinampi mriksani pustaning Badhaya Srimpi. Sasuweng kangsa munya tengara kandring Sang Rata. Kaya pinapak agi-agi. Thank you.
ringal tino moho Prabudare utono elon hangandiko Duk yanyi haryo seno denka bareng ayun Anjutuk daiwang sunori saksono man ngendali Om Bapipun kok radi kasep panggenipun kondur ngedaton ana perlu dengaren yo ngger kok rada ngoso yo ngger ya ayong pepujuan ora mesti kok mah sing kok padu iki yo ora mung wong cilik tok wong gedhe iki padu yo eneng ning rata-rata sujanan mah lho. Kamu kenapa sih nuwun? Perkudara ini. Kok mboten dipun kangge manjing sarbeting keputren gunane apa wong lanang sak mrene? Wigatosipun pengen aku mripili kekuwataning Pandhawa. Cara menapa? Perkudara dihapus krama dening Bapa Druna. Kon njaluk sampurnane ing dumadi diblusukake. Dicelomprongake, diloropake marang alas Tebrasara. Ana ing guwa Sigrangga kon ora ning apa-apa. Anenge gondhem setan, demit priplayangan, ngklek-klek balung atandak, demit sak piturute. Ora urung mati ana kono. Patobat, tobat. Menapa Bapak Druna menika dewa kok mateni? Kok saged damel pegaing tiyang? Yae. Lho kok yae? Menapa kula kelingan matur? Piye, najan wong wadon yen ngene iki becik. Kowe tak gugu ning dadi wong wadon aja mung jaluk tok. Aja mung apa-apa kon kok wis sarwa apik ning ora duwe penemu kanggo sabyantu. Siji kesarasane wong lanang loro gawe seneng telu nem nambah kembali atiku nggih perkawis pejaipun mudara menika gampil badhe kula pasrahaken tiyang ingkang tansah timaket dening mudara larak ngono sapa syukur ingkang dipun caketi dening mudara mangkira gampil mejahi mudara. Sapa? Kula nyuwun pamit tunggal wulan badhe madosi Dimas Permadi sinuwun. Ora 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 kula wuwuh. Asae wis sampeyan tuwun kakang ning kowe kangen karo dheke lak ngono to. Moto anggap aku ora ngerti. Biyen-biyen saiki-saiki. Ayo pun kakang dhek memancing jroning Datuloyo. Semawi kula dherekaken nuwun. Thank you.
Siti Fatinah Ipati Piti Fatinah Idali Dul Idalina Opo Ma.